Iki yang neng Nawala Tebing Pangkon. Napa Rama? Wis kaya wayang wong. Geget Tombo kangen utawa lagune Grigis. Ya iki lagu apa aku kok lagu Grigis. Oh, nggih. Oh, Grigis niku lagon saniki mo. Sing untuk gruwek kabeh iki Grigis. Iki iringane apa? Tombo kangen niku saenipun kur mo. Kur. Nggih, dados ora iringane apa? Iringanipun saged dipun campur ing antawisipun Campur saren Rama. Nah, campur sari. Campur sari. Oh ngono. Tombo kangen yen Grigis niku beduk jazz tok. Ya apa to kuwi? Ya apa? Barongsai. Sik aku urung tau krungu jenenge lagu Grigis ya apa. Kok coba Pak. Niku Banyuwangen mo. Oh Banyuwangen. Coba. Kan niken pinter Pak. Niken nadyan lari putuku niken bisa iki ya. Nadyan Kediri ning berbau Banyuwangi. Wah, seneng. Ayo Ken. Wis. Ya. Pokoknya aku ning mburimu. Ayo. Ya. Idaan, kok idaan. Ya, Bangga. Atur ki, Nger. Yuk sadis. Niki sing nyuwun spesial kagem Bunda Vivi. Oh nggih. Oh, Bu Anom, Mbak Anom. Oh, Mau sing nyuwun anjene Bunda Vivi ya. nggih. Supaya ora kesel, Nduk. Dikancani piye? Dikancani sinten? Kayak ana Mbak Mufida kae. Ayo Muf dikancani Muf. Nggih, Mbak Mufida. Ayo Muspida ke. Mufida. Mufida. Oh, tak kira Muspida. Kupingine bosok. Lagune Tak kira musyawarah pimpinan Grigis. daerah. Mbah Hanam sampun Mas. siap. Arep ngopo kuwi? Ngopo aku? Sekap-sekap. Oh, aku mau ngentut Pak. Sekap-sekap. Aku tak ngentut wae. Ngentut iso badarke durga kok. Dadak sekop. Ngentut wae ampun tutku kok. Ya lagu apa Mas jenenge? Grigis. Ya Mas Gareng Grigis karo Grigis. Oh iya. Iya iya. Gus. Seneng Yo, aku loro. lagu Iya. karo Greges. Ya. Geragas. Mbak Niken dan Mbak Mufida. Ayo mriki, ayo. Monggo diaturke. Yuk. Wah, kaya Inul Vista. Siapa mau ngomong? Mas Bayu ya. Oh wis kulino ya berarti. Ayo. Ayo Pak Rindo, tangan di atas Pak Rindo. Papa aku.
mau lagu Greges. greges. Sampun apa malih, Mbah? Isih kaya aja mulih isih. Oke. Pak, aku itu ngelu anyar. Piye? Perkara lagu iki diajari sinden-sinden. Piye ta? Piye, Dok? Aku nyanyi. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Ya wis ngono tok iso wengi jogetane. Iya. Oh, wis iku rung tak ngerti Mas Bayu yo joget ngono iki. Benar ayo. Ya ora iso ta Nyanyi ya. yo. Wis nyanyi yo Ora ayo. iso. Ayo. Ya nyoto. Apa? Ya nyoto Ngene lho. piro ayo. Kari manis. Terus? Ndang karo diterone. Ayo. Ya ayo apa? Piye ya? Ayo. Kencing manis. Untuk kencing mana? Kencing batu ngono lho kok. Oh, Mak. Ayo. Ayo velocity-ne piye velocity-ne? Kari manis, Manis. kurang manis, tambahi gula. Anu ora delok TikTok sik. Wes ta. Romo sajake ya. Iki mau begitu. Aku mau ngentut tadi. Ora begitu Mas Bayu joget ki romo ngene iki. Jebul ngempet Wis nguyu. ben seneng atimu. Nggih, pancen sak lebih modele ngoten Rama. Iya, Kita iya, nuting iya. jaman kelakone Bener. ning ora nganti Kebablasan. kebablasan. Ya, Iki Masih di dalam bengke pekeliran. Nggih. Ora apa-apa. waton niku tesih ditabuh ngangge gamelan Nah. diiringi gamelan.